Mbak, iki jenenge siapa? Mbak, Mbak karo siapa, Mbak? Saya. Mbak apa? Wirareja. Wirareja. Saking pundi, Mbak? Saking Brebes. Brebes e sebelah Bang Toyib. Iya. Ning dia iki, ning apa nama? Injero omah. Iki bisa ning hutan Pancer. Iki mene karo apa? Mene ku betapa. Betapa? Iku bersemedi. Jadi apa arane ku kang diarani puasa mati gini. Oh. Jadi bari puasa mutih. Iki tetap ning hutan Pancer iki wis suwe. Wis suwe bertahun-tahun. Pirang tahun? 10 tahun anak. Waduh. Ya. Oleh ilmu apa bae, Mbah? Ilmu ambiran wong kangen terus ngimpi jalan-jalan. Ngimpi jalan-jalan. Jadi bakal wong beli ngimpi jalan-jalan iku tanda wong kangen. Isun weruh ana wong kangen tapi beli kelakon. Oh, nggih, ngono ta, Mbah? Jadi iya. Iki sing Brebes marani gunung marani nih wiwitan Pancer iki numpak apa? Iku numpak perahu layar. Karo angin puting beliung. Bisaannya, Mbak? Kan laut cuma ning Cirebon bae. Iya. Numpak perahu layar sedurunge ning Cirebon. Cirebon niku pengene lautan. Jadi surut kena gempa. Ya. Iki wis daerah kekuasaan tambahin, Pak. Nih. Oh. Daerah kekuasaan. Nggih, daerah kekuasaan. Daerah kekuasaan. Tapi yang menciptakan itu Gusti Allah. Gusti Allah. Iki Mbah beli wedi tak tetapan ini kene. Beli aman dina. Para mangan ratu moyo bae. Ya. Ngising beli, Mbah. Tapi sekali rong kali. Jadi beli mangan beli turu. Beli. Pandung nyabur bae. Ada bae mongon sih. Ngoyo bae. Ari Mbah biasa tetap ae ning ndi? Kan ning dhuwur ning puncak. Ngene ta? Ning ngene ta? Ngene ya. Ndi sih? Oh ngene. Iku ana gubuke beli. Ana. Gawe dhek. Ya ana jambane iki ning kono. Ana wis e ana gawe dhek. Gawe oli gawe tukang to gawe dhek. Gawe tukang soalnya kita belum bisa gawe laka alat-alatnya. Jadi ngundang tukang. Iya, jadi dibayar. Jadi tetap beli keudanan enak ya. Iya. Ya wis semono bae, Mbak. Iki wis suwun informasi ya. Mbak sok mangga tetap bae dilanjut maning. Kula pamit iki ya. Hilang mendi, Jang. Hei. Hilang mendi. Oh, iku nang kene. Tunggu lagi.